jenenge ngetes mic ki ngono kuwi, ora didamu ngono. Oh, dadi. Nah. Oh, iki wis ngetes. Iya, kalau di damu kan Nek Pak Jumbo ora didamu ora dicek ngono. Gak pake sentik ngono. Lekas kowe, lekas. Apa ta ora? Arep dadi balani pasti kowe. Heeh. Oh iya. Ayo, sisana iki Cuman- lagunya masih ini. Ayo bersama Mbak Elisa nanti terus Bapak Bupati kan Nggih. engko rawuh nek. nanti ditawahke apa Jaewono atau apa gitu Oke, biar siap gaya. beres. Ya. Nano. Aku ta. Iya, Aku mau disepati Mbak Elisa disepati aku ra ya. orang nganggo sepot nek kowe. Lah piye ngopo? Omong kowe iki wis kelondor kok sepot. Maksude Awake. iki lagi maaf-maafan lho, lagi wae bar wae lho. Lho, aku Kosong-kosong lho ya. ayo kosong-kosong mosok kaya ngene ora kosong-kosong. Wis salaman celing kok. Ya wis rasa ngececenan stop dulu ya. Ya, oke, siap. Gawe desa meneh ya engko sik delete meneh. Siap. Ublak, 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 ublak. Ngetes sinden, Mbak. Ya, sop. Riris. Ayo Mbak Riris. Enak. Ra entuk fales lho iki. Ya, arep miji sapa meneh? Sapa? Yogo. Yogo. Iki wira suarane ora mangkat. Nggih gomen mergo Yes. mergo wingi bar kuwi bar poso. Nggih. Terus iki mau le apa kuwi? Le Wulan Riyadi mau ngamuk lawuh. Dadi gomen. Gak digomen ya. Kowe ngerti gomen apa? Gak tahu, semacam penyakit. Oh, sariawan, Apa ya gomen. sariawan ya. Iya. Gomen. Ya, sinden meneh. Tidak meneh. Risa. Oke, yo Risa dados. Cewek apa yang ngapain?
Mbak Elisa, Nggih. menika wonten panyuwun saking marga masyarakat. Nggih. Saderengipun dipun lajengaken menika Bapak Bupati Kapurih miyos pepanggungan. Nggih. Nggih. Tanpa mengurangi Monggo rasa hormat. Pak Bupati Pak miyos Bupati, pepanggungan. katur